Piye? Muni biasa. Ora aku krungu sambatmu. Jare kowe nek ning omah disembah anak bojo tekan kene nggih daizaan. Kelakon penjang kamu mangkok. Liyane kon tekan kene. Anggepe sembetengan karo Kokrasana parat. Liyane kon tekan kene tak kon ngrasake dayaning Kyai Nenggala. Senengane kok ora ngremehke karo Raden Kokrasana. Ndi liyane kon tekan kene? Panos maning jajanan saring bawana iblis lanatut. Tekan kene ming sak nyuwane modar. Wah, mati dene ngangkok. Ayo, lak tumpuk sisan. Nimbon mungsuh kaya ngene iki jenenge. Liyane aja meng iki. Senengane kok ora. Padikira ning Kokrasana temandang iki padikira ora tenanan ngono apa piye? Oh. Liyane kuwi sing untune kawat kuwi. Wah, menungso ora tatanan. Kowe kok mateni wadya balaku kabeh. Kowe arep melu mati. Cara
Oh. Wah. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah. Ah. Nuwun menemban. Wah, bajigur. Lenggo. Percaya saja, Pak Cik. Hop! Yaksa Krara Pari sedeng nalendra. Yaksa laku kang malwal ingkang gambira marang angise siya ngametu Prabawa. Lesus prakempa kura mawalian. Oh, alah salah. Penemban nyadong dawuh timbalane penemban Guru Yaksa. Wah, iki kok jebol simpingan semene mbane semenehake. Menyemban ngono nyadong dawuh penemban. Ning kok nanti jagatane ngebak manyang ning kanemi. Penemban kula nyadong dawuh, Penemban. Penemban kula nyadong dawuh, penemban kula nyadong dawuh. Penemban kula nyadong dawuh, nyadong dawuh. Nyadong dawuh, nyadong dawuh, nyadong dawuh. Lata bocah prajurit kula, Penemban. Aja padha kaget. Waktu dina iki padha tak awe ana ing alun-alun negara ing swela bumi. Sang Penemban Guru Yaksa nimbali Sagya Prabdi prajurit wonten dawuh timbalan napa, Penemban? Blaka suta wae jroning pasewakan aku tidak dawuhi dening Sinuwun Prabu Turangga Yaksa. Ya ratu Gustimu. Dawuhing Sang Prabu kinen ngebiyake gelaring baris Sagya para prajurit. Kabeh wae aja nganti ingkang jijir. Merga wektu dina iki bakal ana laku ingkang gedhe. Nggone nderekke nglawan Gustimu ya Gusti Patih Singa Mulang Jaya. Lho. Gusti Patih Singa Mulang Jaya tindak dhateng pundi, Penemban? Tindak dhateng pundi, Penemban? Tindak dhateng pundi? Wektu dina iki dadi wujud Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ingkang wigati ya kuwi lumarep ana ing Maraja Negara Lisanpura. Ya kuwi minangkane ingkang dadi kekudangane Dewi Warsini. Merga mangartiya
Aratu Gustimu sinuwun Prabu Turangga Gendhiya sinuwun Prabu Kuladara Gendhiya Prabu Turangga Yaksa kuwi gandrung kapiyandhem kelawan garwa Prameswari negara Nglisanpura. Mula kang saka kuwi Sang Rekyana Patih Singa mulang jaya ing kadawan supayane dusta tuwin anyidra kelawan Dewa Resini. Mula kang saka kuwi kere kelampit brungkat kimbul gajah gelar Singa Barong. Para wadyabala kabeh wae klebu jim setan priprayangan aja nganti gangkeri dikepiyake ngabiyuki negara Lisanpura. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para abdi prajurit pinjang menapa? Mangkatipun pinjang menapa? Mangkatipun pinjang menapa? Jawab. Sangu mboten, sangu mboten, sangu mboten, pinjang menapa? Jawab. Ora sapadha kokean gunem sing tanpa guna mangkata dina iki. Kanca-kanca abdi prajurit, kula. Are kelampit brungkat kimbul gajah gelar Singa Barong bakal ana laku gedhe ning Prajanegara Lisanpura. Nggih. Wah iku akeh banget wadyabalane. Kabeh wae aja nganti keng cicir. Nggih. Yen to wong Lisanpura ana wong sing ngalok kelangan negara Lisanpura dibiye Batang Sayuta. Sendika. Nggih. Nanging yen to negara Lisanpura ning wong ngalok yen to kelangan putri luwih becik nungkul mundur teges wis sembada sing dadi jurite Gusti Patih Singa mulang jaya. Nggih. Padas gempal wonten paring adawuh diwalik pelok larasane. Oh nggih. Sekedhap kula tak mbikak catetan riyin ndara. Sing niki to. Sing piye? Jiro lur. Ya, ora sah padha kokean perceka gunem sing tanpa guna budhal dina ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Wah, rada banter sithik.
Wah, ja. Capek. Mama sana iku. Haiya. Hut. Woi, go. Hut. Oh. Woi. Iki munyuk tawang mangu kan. Kasing do rusak. Bah.
Ayo ca budal ca. Neng Lesan Pura. Nyolong bojone wong ca. Wah. Dewi Wersini dicolong, Dewi Wersini dicolong. Nek wis terus disendhekke ning Kulon Pager ca. Wah, angger bar nampa sawer terus kocap nggo gara-gara mrana wis dur enek suarane. Ayo ca budal ca. Pa. Pake. Pa. Yo jajan bakmi yo. Ayo. Nanti le jajan. Ah, nek ming ning ngrendeng ra enak. Lah terus neng ndi? Nene Pak Slamet yo, Pak yo. Wah yo. Pake ibu kok cerewet to kae ibu. Ibu wis nang omah wis stokno wae. Heeh, Pake. Kowe kathokan apa ora? Ora. Diomongi nek lelungan ki sok takon kathokan. Ora. Kathok ora enek fungsine kok, Pak. Mengki wangun-wangun. Ora maksude ki ben pirantimu ki aman. Ah, Pak. Yo, Pak yo. Selang ngelih, Pak. Sahur. Gajikan kita sahur. Yo terane sapa? Kaya diwali barang lho. Coli. Pocong tedune kumat. Biyo-biyo mongko ya do ninggal. Senengane ana wong isih jam semene kok ya wis do menyang ki lho biyo-biyo. Mbok dinteni aku ki. Ayo. Sena Triatmaja ayo. Yo. Dinteni aku. Aduh ninggal. Entek.
anjra ingkang puspita kasiliring samirana mrih kembang kadung mangambar ngas kandhanya maweh araras renaning driya Nun mangke Kakang Mas Kakrasana ya jagat pangestungkara Narayana piye pun Kakang lan Siadi nggone lumaku iki wis prapta ana sak njaban rangkah praja negara Nglesanpura lagi wae pun Kakang arep nganti kelawan Siadi lan Yayi Bratasena mlebu ana ing wana ing wewengkon negara Nglesanpura kok Siadi ngendhek kelawan lakunipun Kakang. Wah, criteng kakangku. Lah kok dadi kowe ngendhek kelawan nggonku ya nggone awake dhewe lumaku golek wujuding Sardula Seta. Nun mangke Kakang Mas. Piye, Narayana? Kula menika bingung. Lho, bingung sebabe? Iki anggenipun Bibi Wersini nggadahi kekutangan inggih menika kepengin nitih. Wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma menika menawi nek dipun nalar pikiripun menungsa menika mboten badhe wonten cariyosipun. Lho, tegese ora enek critane. Mboten badhe wonten cariyosipun menawi inggih menika salah sawijining Sardula ingkang ulesipun menika warni pethak utawi putih utawi macan putih. Kamangka bangkit tata jalma niku mboten wonten to Kakang Mas. Lho la iya. Pun Kakang iki janjane ya bingung sak jroning atinipun Kakang lho. Padmanaba. Mergo ora ana jamak lumrahe kewan kok iso omong kaya dene menungsa kuwi ora bakal ana critane. Lho la nggih to? Ha iya. Ning prayogane ngene. Iki kados pundi? Sing jeneng wong mono yen to duweni gegayuhan mesti bakal kecandak. Lho nek gegayuhan niku dipun pesthaken dening Gusti Karyaloka badhe kelampahan. Nek mboten kelampahan dos pundi coba? Kamangka golek macan. Macan loreng. Menika pun angel. Sakmenika pun awis-awis macan loreng menika wonten negari Lesanpura menika pun meh mboten wonten. Langkung-langkung menika macan putih, loreng putih. Kamangka bangkit tata jalma. Nek mboten macan pangijawantahing Jawata rak mboten badhe kelampahan to. Walah. Ayo. Lah terus iki piye? Prayoganipun dipun taliti rumiyin. Bratasena jeneng Kakang Kuwu. Coba mlebu ana ing wewengkon wana sak jerone wana ning negara Lesanpura iki. Mengki yen to Siadi nemu bab ingkang aneh-aneh matur nusanipun Kakang. Yo. Permara remangus wamya ngambrang kate karenaning kaswasianing marga amalat gong yo Narayana kakangku aku njaluk pamit sing ati-ati sing prayitna Bratasena merga iki alas gawat kliwat gong liwang-liwung wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti bali mung kaliaran. Ora usah kuwatir karo Bratasena.
Aku ki satriya sekti kalintang jayaning perang. Ora-orane yen aku wedi karo wujude macan gajah lan sapanunggalane. Ayo. Wah, senengane iso nyepelekke. Aku ki ora kok jeneng nyepelekke karo kowe. Ya nek aku ki reti nek kowe iki satriya digdaya, reti nek kowe iki satriya pengpengan. Yo. Nanging kaya aja kaya ngono kuwi. Aja ngegungke marang ngabisanmu. Sida kon golek ora? Sida. Wah, malah diuring-uring. Wis ora usah uring-uringan kono Bratasena gek mangkat. Jaluk wae. Sardula bangkit tata jalma sepi sepo sepen nglangut tanpa sela lacala nggon kula ledha ana sajroning wana ana ing negara Lesanpura. Kawit mau esuk aku ora mambu kringete menungso. Wah, apa ya bakal kelakon keraton negara Lesanpura tak cedhaki dhewe. Sebab aku ora ketemu karo suwijine menungso. Nayaka kawula saka negara Lesanpura. Mesti yen aku ketemu mung bakal tak takoni bab pawarta ingkang wis sumebar warata. Ya, ora apa-apa. Saora-orane aku wis iso nyawang kedaton negara Lesanpura. Bayo. Tak sawang saka kene kok katon mencorong tejane cetha. Iki sing digayuh dening Ratu Gustiku Sunan Prabu Trungga Yaksa mapan ana ing negara ing Lesanpura. Prabu Setyajid. Ora mbok ulungke garwamu aja takon dosa. Kalau tak amuk negara Lesanpura. Sapa grenengane? Wah! Ah! Wah! lamun katututan
lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronagono makawya klarira angwang Bratasena keneng apa? Bratasena keneng apa? Tak sawang kuwi dengkulmu kok tatu ilas dicokot kewan. Piye eneng apa Bratasena? Eneng apa Bratasena? Jlitheng kakangku. Apa? Krakatana. Kakrasana. Kakrasana kakangku. Arep ndagel. Ra. Senengane ora. Wah, jebul tenanan ono. Lho, ana apa? Werkudara ning apa? Aku mlebu ning telenging wana. Aku krungu wong jagongan, aku krungu wong grenengan. Bareng tak cedhaki dudu kok menungsa sing omongan kuwi. Nanging wujuding Sardula Seta. Lagi weruh aku. Dheweke kelepat lunga. Tak uyak malah melayu, tak candak buntuti tak idak. Wah, malah nyathek dengkulku dadi doak-doak kaya ngene. Tak uyak wis ora kecandak. Mlebu ana sanjarane grumbul. Jlitheng kakangku, yen ngono pancen nyata sing dikarepe dening Bibi Wersini. Wah, macan putih sing iso omongan kuwi ana. Lah, rak apa to? Narayana. Inggih. Aku kan wis omong, aku rak ya wis omong. Mesti sing digayuh dening titah ingkang lagi ketrima kuwi mesti bakal kasembadan apa sing dadi penjangkane. Lho lah inggih to Kakang Mas. Yo. Loh. Apa si Adi ora kelakon nyandak wujute macan putih? Ora kecandak. Lho, mbok yo mau ki dicandak, mbok yo mau ki dicekel. Wong si Adi ki duweni guna kasantikan pirang-pirang. Nggonmu meguru pendhita kana pendhita kene iki rak ya wis ora kurang-kurang to. Ayo. Wah, macane mlebu ning grumbul. Aku arep nguyah ora wis ora kecandak. Oh, Bratasena gedene semono kok mlebu nggon grumbul ora wani. Gatel. Wah, mung kebak ri. Kok nek malah bintul awakku mah Kesanja Mbaya. Kakang Mas, piye? Prayoganipun dipun taliti sareng-sareng. Oh iya. Ora wedi apa piye? Lho, wedi sebabe apa? Ngene mancane mangan kowe. Lho ora ya ora bakal kelakon. Wong wis ngomong si Adi wis ngerti dhewe. Macan kuwi iso tata jalma, iso omongan kaya wong. Rak ya mesti dijak jagongan sing apik-apik. Oh ngono. Iya. Ya wis Narayana tak kanthi mlebu ning alas Bratasena ayo kancanono aku. Yo. Aku tak ngenteni saka kene wae. Bratasena.
caraka anggitane aji saka ana 20 cacahe ping pisan ana caraka tata sawala ping pindho padha jayanya ping telu ping pate moga tanga ora sapa iki ana satriya bule warat ngadang kelawan lakune para wadyabala lho engko sik lha kok dadiane wadyabala segelas papan neng tengah alas iki dareng apa wis sapa warat lho ditakoni urung wangsulan genti takon le takon genti karo muring-muring sabar to bos kowe iki isih enom aja sok kulino muring-muring mundak-mundak cepet tuwa ayo aku tak takon karo kowe sapa kowe kok menang kalah ngadangi karo Raden Kokrasana walah iki to anak Mandura iki to putrane Prabu Basudewa sing jeneng Kokrasana pancen kepara nyata ayo karang apa kowe sapa kowe wajabala ngendi kowe aja ngadangi lakune Kokrasana parat sabar linggo pombo anggap aku ra iso galak padha karo kowe yo Kokrasana takon marang aku iki Nalendra telukaning Sang Prabu Turangga Yaksa aku Nalendra ana ing Karang Tumalun jejulukku Prabu Rajek Wesi Jaya Dilaga Nalendra Karang Tumalun iya Prabu sapa mau Rajek Wesi Jaya Dilaga Prabu Rajek Wesi Jaya Dilaga anamu mlebu ning alas kene karek ngopo golek macan putih piye golek wujude macan putih sing tata jalma kowe minggiro kowe sak wadyabalamu minggiro kowe do ora ana sambung rapete karo Raden Kokrasana aku butuh wujude macan putih wong ngomongan kok ora iso alon mangerti lamun macan putih kae ratu Gustiku kae sesembahanku Gusti Raden Singamulangjaya piye kae sesembahanku Gusti Singamulangjaya walah kowe kok goblok kowe ratu goblok kowe ndek negara dhewe kok kowe trima melu karo sing jenenge Singamulangjaya sing wujude macan putih kowe menungsa kok kalah karo kewan lho nyatane wae Mas ora sak suwen-suwen ora sak suwe-suwe mundak kowe mengko selak kemringet nek ngejak perang karo aku ya tak ladeni ngejak alus iso ngejak kasar iso nampani mainmu sing kasar ora menungso ora tataran kowe maju rene acan dasiramu nak loloh nenggala parat oh mati dening aku ora oh Resi Buri kurang ngecer rebutono kurang gamen bedatiyo ora-orane aku gigrik mungsuh diapuranmu marah
liyane kok krasana digrik musuh diapuranmu. Ratu kok rupamu koyo manuk gua. Rupamu koyo ngono kok diopeni marat. Oh, cangkemin crigis tenan. Oh, hut. Ayo. Oh. Oh, parat. Jar kowe. Ora iso glawake. Candhak umbulke. Woi. Apa bangem aku gigrik musuh diapuranmu ayo tekano kene aku kan dikalah karo kowe wirang bebarang ayo tekano kene aku saling sandangan marat karena nganggo kae mawe maneman wong wayang larang. Oh, ganti marah. Ayo, sayu tomor sekene buri. Kurang oncok rubutane kurang gaman bedati. Yo. Rubutan kaya menjangan mati ayo. Ora-orane aku digrik musuh diapuranmu. Wirung apa-apa, ayo. Manso tekan kene aku ora bakal wedi musuh diapuran. Ora samira pendonang-pendonang nang tamu. Ayo. Dulongap. Wah iki sak mundur. Wah. Ababmu iki kecing. Ayo, ngantemo. Ayo, matukan Jaya Kawijayan. Aja mung semono. Matukan Jaya Kawijayan. Guna kasantikan sayuta mara sekedhip mburi. Meng semono kuwi sawangan delokan. Biar kowe ratu kok ngene kok yo peni parap. Wabrakan kowe niku wujud apa? Waduh. But. Janjak kowe yo. Ora iso kalah. Nya. Ayo. Tekano kene marat. Ayo rene yo. Glang sarang kaya ngono. Apa kowe? Mboten.
Ngejak piye tak ladeni? Anjepe ora keneng. Ora keneng. Ora keneng. Ayo bingung ta kowe? Lho ndi mau? Padake. Kulino ngaret. Sambat piye saiki? Tangi ayo tangi. Nek lanang tangi goblok. Su. Ayo. Waduh. Waduh. Waduh yo. Waduh. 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 Hei. Hei. Tangi. Tangi. Ngejak. Nah. Weruh iki apa? Ora. Ora weruh. Weruh iki apa? Ora. Weruh ora. Weruh iki apa? Iki senjata kadewatan, pusaka kadewatan, pamunaing satru sekti. Nek meng menungsa kaya diaper wet ora-ora iso ngrampungi kaya raimu. Munio. Ayo. Kon ngewangi balamu kae. Madum mlayu. Dorene. Mungsuhe ora kalah. Isih meger-meger kaya ngene. Kok tinggal minggat. Semangkean marat. Padak kaya tunggale kon maju. Ratu kok manuk guwek kok ngene kok diopeni. Ratu rupane kok kaki 1000 kok diopeni. Oh, liyane kon maju kene. Kancamu kon maju. Wis pecah barang ndasmu kok ora. Sih melek wae ora. Anggepe ora. Weh lah kae kok mati ya, Mam. Belani. Kancane to iki. Manus maring jajalan sutaning bare iblis lan drohon kowe. Wah, kok ngageti timen sak mundur to omonganmu idumu muncrat. Piye? Idumu muncrat abakmu kecing matamu kuwi. Ayo, kowe kancane sing kae mau. Kancane sing kae kowe arep ora trimo. Patine kancamu ora trimo. Kowe arep ora nrimake patine kancamu mergo saka dayane pusakaku. Ayo, maju. Nek kowe arep ora trimo, maju iki dadane Kokrasana. Dadane Kokrasana ora anakku gigrek musuh dapurmu. Nyo iki lho. Dinai dodo kok meneng wae. Wo, nek cara aku nek dinai dodo langsung tamplok. Ayo. Lho, dimplok. Kowe nek arep ora trimo, carane ngene. Sirahku to candak ngene iki lho. Oh, ngene. Sirahku to candak ngene, terus to antem ngene. Waduh. Ayo, jalingi to Urung sepira kuwi. Kuwi kadigdayane Kokrasana urung ana apa-apane tinimbang sing tak tokke. Ayo. Hei! Apa ge apik nek nyingkur mungsuh kaya ngono kuwi? Muni.
ya kowe muni ya wadya bolo kok celeng raimu waduh aduh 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 ayo marep rene marep rene aduh aduh ayo Rene, nggih. Rene, nggih. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Aku tak takon karo kowe wangsulan. Nggih, takon apa? Wah, ngrekoso tenan iki. Kowe pengen slamet apa pengen modar kowe? Pripun? Pengen slamet apa pengen urip? Slamet niku sing di omah. Ora caturan. Pengen urip apa pengen mati? Kula ya. Wah, pengen urip. Kowe nek pengen urip bali yo. Kowe nek pengen urip bali aja mepalangi karepe Raden Kokrasana. Nggonku bakal golek kalawan wujuding Sardula Seta Bangit Tata Jalma. Nek macan putih Gusti kula nika Gusti Patih Singa Mulang Jaya ora idep. Kowe pengen slamet to kowe? Kowe pengen mulih kepenak. Iso ketemu karo anak bojo. Mulya. M U M L I L H O H. Mulya. Nggih. Kula tak wangsul. Mulih ya gek mulih. Nggih niki diculke to niki. Niki diculke to Mas. Wah. Waduh. Wah, dadi tumenggung pisan iki kok Sanjaya ora usah sambat. Ora usah sambat. Lagi prajurit kaya diapur koyan sambat nganti kaya tandangmu ki apik oh nggih. Jan Mas aku kok sia-sia. Kasar kaya ngono karo aku. Mulih. Nggih. Nuwun pamit. Nyembah sing bener nggih. Nggon telapan kuwi disembah. Nggih. Mati tenan iki. Aku nang omah iki disembah anak bojo. Tekan kene kok mung didak-idak kaya ngene. Piye? Sambat meneh kowe ya, sambat meneh. Ayo tangi. Wis, nyembah wis. Nggih. Aku krungu kowe mau sambat meneh. Nggih. Kowe mau muni piye? Nuwun. Muni piye? Piye muni biasa. Muni piye? Muni biasa. Ora aku krungu sambatmu. Jare kowe nek ning omah disembah anak bojo tekan kene nggih dak-idakan. Kelakon penjang. Kamu parah. Anggepe setan alas iblis druhun marat panganan tunggale maju ayo sapa sing pro iki usaha kemamane satu sekti gong mateni kowe kabeh ora bakal kangelan marang ayo do tekano kene ayo anggepe tekano kene arep semanggihan kowe ora sembodo karo lehmu budalan. Ayo. Wadya bengawan banjir bandang. Ayo saiki apa? Saiki wujude mung kaya ngene, dadine kaya ngene. Ayo. Liyane kon tekan kene. Anggepe sembedengan karo Kokrasana marat. Liyane kon tekan kene tak kon ngrasake dayaning Kyai Nenggala. Senengane kok ora ngremehke karo Raden Kokrasana.
Ndi liyane kok tekan kene? Panus maning jajanan saring bawono iblis lanat tut. Tekan kene ming sak nyuane modar. Wah, mati dening ngangkok. Ayo, lak tumpuk sisan. Nimbon mungsuh kaya ngene jenenge. Liyane aja meng iki. Senengane kok ora. Apa dikira ning Kokrasana temandang iki apa dikira ora tenanan ngono apa piye? Oh. Liyane kuwi sing untune kawat kuwi. Wah, menungso ora tatanan. Kowe kok mateni wadya balaku kabeh. Kowe arep melu mati ngono apa piye? Kowe arep melu mati ngono apa piye? Nek iso mateni pat. Anggepe aku ora iso mateni. Kok krasane dipal senengane ora. Yo. Muni wae. Senengane kok kaya ngono ora doan. Kakang Mas, piye? Nek omongan kira ning nggo neblek. Nggih, nggih. Wong kula badhe mriku kok. Lho, ya ampun, ya ampun. Menika kok batang menungso akeh banget niki pripun iki? Iki to? Iya, anu nggih. Pusaka paringane Wang Pikulun Bathara Brama kuwi apik jebul Mas. Wah, retiya tak nggoket mbiyen-mbiyen. Lha penjara mriku nembe presa to, agi ngerti. Walah. Pancene lok Bratasena wae pundi? Kae bocahe. Ming nglan-nglen ganggel Bratasena. Apa jenenge kakangku? Mrene, masane goleki Dimas. Yo. Ketiwasan lah kok dadi wadya balaku kabeh kok gusis ora ana tilase babar belas. Iya, aku nek ora ndelik ning jeron bumi, masa kecandhak karo wong-wong lisan pura pareng. Saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya Atri lumrang gantaning pos peta
Swaryaning Udyanira Sang Dwija Warambrangang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Om Ya jagat pangestunggara Narayana wonten maring adhawuh Kakang Mas. Walah. Jebul pusakaku ki ampuh. Lho lah nggih. Ah jelas cetha menika. Ha iya. Wah, Kumaraula dibagaya mungsuh karo Kakrasana kakangku. Lho kowe mau ora nembung ya iki? Yen to Dimas Bratasena nembung karo pun Kakang mesti tak bagahi mungsuhe, ora tak entekke kaya mau. Yo. Loh, nanging menika nuwun sewu lho Kakang Mas. Piye, Narayana piye? Sanes babakan okeh-okehan le mateni mungsuh ingkang kedah dipun rembag. Terus karepmu? Mundi dawuhipun Paman Prabu ing Lesanpura, Paman Prabu Setyajid. Kula kaliyan panjenengan kedah madosi wonten pundi jenengipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ingkang dados kekudanganipun Bibi Wersini. Wah, jagat pangestunggara. Lah iya ya, Narayana. Inggih. Wah, pun Kakang lagi wae kelingan bab perkara kuwi. Prayogane piye? Monggo dipun padosi wonten pundi? Dunungipun Sardula Seta kanthi kula badhe anganthi dumateng Yayi Permadi, Kakang Mas. Mangka hanggro sesumbar keter-pater mawa lindhu bumi kancing kumaludhuk kumaludhuk kundur katuk lumembak penyu kanggo mambang Yo Narayana prayogane kudu nganthi kawan kadang Mumradi. Sampun ngantos kirang ugi ponakan kedah dipun nganthi. Awit menika mamungipun para Pandhawa. Ya Narayana aku manut karo aturmu Yayi.